Joget ae nduk, joget nduk. Sing apik yo nggih. Joget sing apik cahayu. Oleh api iki dipun diparingi sangu karo Pak Camat. Oh, alah matur nuwun. Pak Camat sing bagus dhewe. Matur nuwun Pak Camat. Ya ampun. Heeh, kene dilebokne kene. Joget, joget sing apik. Joget. Duwe anget to, Mas. Mas nyapa? Mari sampean sing ning ndi? Jero bang. Niki joget sae. Apa ya? Mboten usah ndamel niki, Pak. Mboten usah. Pon kundhat kewan selesai. Kene nek mikih. Awakmu gange lho. Pas aku sik cukup. Wis kene. Hormat sik. Hormat, hormat. Tung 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 gleng tung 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 gleng tung tung gleng tung tung. Oke. Oke. Menghormat kok ngono lho ya. Empat iki. Bismillah sik, bismillah sik. Nah, senyum, senyum. Asik, asik. Ripati, ripati kanan, dibak kanan, seret. Yang kiri buat kiri, seret. Kiro, ayo, ayo, terus ayo. Teng, teng, yo. Tok tak tok, ding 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 tok tak tok. Heeh, sing cepet tuh, kurang cepet tempone. Tok tak tok di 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 tok tak tok. Niki komplit. Komplit. Dereng lak mencolot mencolot jungkir balik. Salto nopo nopo sakit. Isa. Saya ngomong siapa? Tua po lambimu. Mending rumah mangsa aku gak so sio sio karo kancane. Orang loh, lo mbak Lucy lo sampai nggak masa waktu sampai bener kalau lunggo. Musik mau nggak? Musik iso. Musik. Gamelan iso, musik iso. Timbangannya keliru terus. Musik. Iya iya. Gam. Orang nasi keliru lagi mau. Viral sing lagu viral nih. Apa? Sing. Tet. Ini loh. Tet. Apa? Kesepeng. Apa? Tet. Apa aku ning kene, mbok celuki aku. Eh, aku ning kene. Melodi ki lho. Tet. Apa? Tet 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 tet. Cepat sini kirun kuwi, Go. Iya. Cengomen lho iki. Pak, melodine ki pira? Tet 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 tet. Efek gedang luduk. Niku warga mriki remenane niku. Kuwi wis viral ya. Viral, Mas. Ayo jajal. Drum tok. Ayo di melodi. Ayo. Tan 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 tan. Apa efek gedang kluthuk terusin. Oh iya. Tan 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 tan. Hahaha gak bisa ini ngalih non sewu lintunya mau lintunya niki ini sinden bosok ini rumah sakit omonganmu lho efek itu efek apa? Efek gedang kluthuk sirah mumet mantuk mantuk taki rodang duntuk jebul pitik pondok buruk anti iki sender bojoku atus pedar aku terus ngincer anuku terus ngalor. Oh dhewe-dhewean lho. Ngalor karo medenteng. Nggih, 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 Mbak Sandirono, nggih. Niki lho saksine wonten. Mas Longso. Sopo? Kok iso beceluki karo Mas aku? Iki lho nembang karo Mbak Yu lho sing cantikmu lho. Sing ndi, Mas? Sing durung. Ingkang dereng pundi anu Mbak Cangi? Pambutan kata to Mbak Cangi. Nggih. Sopo anu, sopo jenenge Mbak Cangkra? Sopo Cilacap kuwi sing basa ning ngapak kuwi, Cil? Wis. Lah niki ngapak kalih niki sindan niki. Heeh. Ngapak kok ngapak? Pokoke kuwi.
aku lagi tekan Banyumanik balik kok. Pokoke kowe. Heeh, iya. Ngapak iki lho kowe war. Iki lho omong-omongan lho. Saka Banyumas. Saka Banyumas ku lho. Banyumas. Kowe lak yo hafal. Awakmu iki bahasa dia iso. Kowe iso to. Sowe ning Banyumas kowe iki. Jak nomo. Kepriye kabare jenenge Santa kang ngendi? Beun. Iya, iya, iya. Wong sing takon beda wae kok jawabane kwit tok. Kuwi Madura, Heng. Ora padha ya, Mas? Ora padha. Banyumas iki ya, Mas. Beda, kuwi lho apa kiyak ka lho. Eh, jenenge sapa kan urung kenalan. Sampeyan mau kang ngendi? Mari ngene kan numpak motor apa numpak mobil? Jam pira kang kene? Iki lho ngomong apa? Aduh, arek iki. Kepriwe sih? Kowe iki rene iki jam pira numpak motor apa numpak mobil? Wah, damang, damang kumaha tuh? Kuwi mbantu Sunda kuwi Sunda. Kami rapal lho, Mas. Apal-apal kowe. Eh, sing nek kiyak-kiyak. Jenengmu siapa? Kan urung kenal. Nah, Liti, Liti. Oh, Liti. Lah sampean siapa? Chandra Ayu Waryani. Oh, Chandra Ayu Waryani. Ah, nek sing kan gak biasane tambah nyi. Nah, nyi Chandra. Nyi Chandra. Ya, apa celukane sapa? Nyi Chandra petuk karo nyi Liti. Nah. Pas. Lah jawaban. Pak camat iku pun kula. Ya lah sinden raine abstrak e kuwi. Ya ampun. Iki sinden sapa teh? Hancur maning. Ngenyek curmina. Lah kowe sampean ngenyek lho. Ngenyek. Belum matane dawane kaya kuwi ya ora nana lah sinden kaya kuwi. Lah kaya aku mulai kiyak-kiyak. Ini namanya itu dandanan ngomong apa? Reboisasi. Reboisasi apa? Benda modernan, Mas. Iki iki ngapa? Luwe apik, luwe apik. Namanya siapa? Kuwi lho Cak Percil, Cak Percil. Luwe apik lek sampe dijak ngomong ngapak sampe nyauri basa Banyuwangi. Banyuwangi. Wo. Meme podo, Cil. Asline sak Rika. Rika ya? Rika. Rika ison apa? Wis padang apa urung? Urung. Urung e urung. Mbok sauri basa ndi? Ya basane daerah. Sesuai dengan daerah masing-masing. Ya jalah kamu mau Banyuwangi petuk karo Banyumas. Ya jenenge sapa piye? Chandra Ayu Waryani. Lari kari Ayu ah. Nang ndi piye sira kau? Nah, penyang madang mau tekan kene wis madang. Ya, biar biar kari Ayu ora jale. Ya sampean tekan kene jam pira mau? Ya iso nek jam numpak numpak apa? Ya numpak perahu. Tapi wis disangoni nang arah mana wis disangoni? Pira disangoni pira mau? Iki omong tok lari iki ya. Eleng. Kok nyambung sean yo? Nyambung. Nyambung. Ayo kita. Ya, kowe bukar bahasa anu, Tuban. Tuban. Oh, bahasa Tuban. Tuban petuk. Bang lek basa kewan, ora ya? Santen ora, Tuban. Damel Tuban iki, mboten damel kewan. Piye? Piye? Piye le jenengem sapa? Chandra Ayu Waryani kenang apa anak? Ah, susem delem. Lah kenang apa sih? Boem. Amo ben yo omong. Lah pancen nek eme nek Tuban. Eh lah Tuban ngono. Oh, beda-beda. Oh, berarti mbokmu boem. Boem. Iya lah, Pak Em. Itulah keunikan Indonesia. Iki bocah apa? Kawakmu kudu ngerti paham. Iya, Mas. Paham ora? Sesuk belajar basa ngapa? Indonesia ki awake dhewe bahasa. Heeh. Lho. Bineka tunggal ika. Berbeda-beda tapi tetap satu. Jadi diaturi nembang napa lak lare ngapak ngeten iki, Bos? Oh, apa-apa iso. Niki. Niki lare niki napa-napa sakit? Iya. Hei, Irung. Ngapa sih dene ketone nyepelekna temen areng nyong nang apa sih? Jaru-jare ganteng dewek apa kayak gue Irung ana ora? Iki omong opo? Ah, pecel lah. Patak. Lho, Mas nyepelekna lho, Mas. Patak kirai. Romo patak patak kira. Romo iki patak kira tok bener tahun. Nebang napa, Mak? Yang pakai musik bisa. Wah, pakai musik bisa. Oh iya. Nadanya coba Kakak, coba kita kasih C Kakak. Coba. Ya. Eh, Alek ngono. Alek. Kuwi bagian iku ngono. Sinden abstrak. Musik. Saya. Ya. Nama kamu siapa cantik? Chandra. Chandra. Indra aku kangen. Gak datangi apa to rumah aku? Merasa, merasa ning kono. Rumah aku nampani aku tak topo. Kula nampani gelo ya. Engko gelo. Kene nampane kuwi lemat lanange muntah. Jan aku kangen. Kangen karo sliram.
fotomu neng dompetku. Jalanku kangen, kangen karo seliramu. Tak elos-elos fotomu neng dompetku. Kamu ya, saya kini oh. Nek kowe pingin koyo ngene kene rene. Rene. Mosok digo cerita, Mas. Kene nek pengin koyo iki, pengin ngene to? Iya, Mas. Nah. Sing romantis ngono lah aku gawekno. Sik ben kulo. Jenengmu sapa? Liti. Lit. Enggak penak ta enggak apa-apa. Tia ya. Tia. Tiaku kangen. Kangen karo seliramu. Tak sawang-sawang walik kok. Lah dhisik kono sing nyunatne aku kok. Angel. Kok mesti nggae kuwi nyapa?